Mbak Ida. Mbak Ida. Mbak Ida. Apa Mbak? Mbak, sampean arep tindak ndi, Mbak? Iki lho Mbak, aku meh lunga sak keluarga. Wah, Mas jalan-jalan ning ndi to, Mbak? Jogja Mbak. Ikan wayah liburan. Lah sampean ora liburan? Alah, Mbak, enak nang omah wae. Ora ngentekke duit. Leh Mbak Diah ki. Ora tau liburan, ora tau ngrasake enake liburan. Awakmu lho, mosok bone kok ning nggone kampung, tok to Mbak. Alah, Mbak, enak nang omah wae. Mbak, aku nitip oleh-oleh ya. Tolong tokoke sik, mengko tak ganti. Lah Mbak, oleh-oleh apa? Wis tak tukoke. Tapi khusus nggo sampean tok lho ya. Ya, Mbak. Aku to, Mbak, pesen oleh-oleh ya. Ojo sing manis. Neng ya ojo sing asin. Ojo sing pedes banget lho ya. Terus karo nek iso ojo larang-larang. Neng jajane sing premium ngono ya, Mbak ya. Akeh met to Mbak request-e. Aku ki to meh jalan-jalan, ora meh kulaan panganan. Yo, Mbak, kan sekalian, Mbak. Sampean ke kan jalan-jalan. Mosok ora tumbas oleh-oleh. Ya tuku, sithik. Nek akeh kok padira entek, Mbak. Mbak, ojo lali titipanku. Tenan lho, Mbak. Ojo lali ya. Iya ya Mbak Dia, nek eleng lho ya. Ya wis ya, aku tak mangkat sik, selawan. Mbak Ida, ojo lali ya. Oleh-olehku ya. Ya Mbak, nek eleng ya.